Oke, bolo-bolo ki aku arep nyemprot iki, arep nyemprot. Ki obat uler. Ki obat gibro panen yo. Ki sak tank siji. Ki meng aku tuku 4. Soale sawahku minimal ki 4, minimal 4 tank. Ki banyune tak buka sik yo. Lah ngene iki lho obate. Nah, iki kareng golek udeg. Nah, iki temu udege. Sistem udege iki. Lho. Kita campur dulu obatnya. Siji. Iki 1,5 cukup iki bola-bola tani. 1,5 ki cukup. Setengah karo gibro panene siji. Ngene iki sok kabeh. Terus diudek. Ketuplek ya. Diudek sik ben rata. Kayak rata lah gitu disok nang kene iki. Diudek sik rata. Oke, iki wis rata, kareng esok nang kene. Kan banyune kurang di banyu sik yo. Nang kedokan. Banyune dibeki gitu lho. Cara dibeki iki kok bolak-balik. Yo ngene iki lho bolo jenenge wong belajar tani iki ngene iki bolo. Belajar tani iki. Sak iso-isone ya to. Ya sak iso-isone. Lah iki wis bek bolo. Wis bek. Tutup. Tarik. Nyepray nih ya toh, karek nyepray. Bismillahirrahmanirrahim.
Oke, bolo iki sareng mulai spray iki. Oh. Mumpung saya isu kita spray dulu biar merata bolo. Spray dulu biar merata. Oh, ini kalau bolo ini keterak asem nih, asem bolo sampai ngono kae. Nyepray iki bolo, nyepray nyemprot ndang bar ndang leren gitu. Wong tani iki anggere jam 10 jam 11 ya wis leren bolo. Engko balik neh kok sore. Mulai penyepraian lagi dan roto. Wong tani yo iki bolo. Pokoke kudu iso, sate kudu iso belajar. Aduh ini gak gelem belajar gak bakal iso bolo. Kabeh kuwi diawali saka belajar. Jadi roe salahku ning kene ro.